Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Dewoto. Mas Kentu. Dalu punika saged sowan mriki melih wonten Temblokorejo. Nggih, menawi ulun riyin wong teng ajeng mriki to. Nggih, alhamdulillah dalu punika sowan melih wonten Temblokorejo. Temblokorejo. Teng dalipun Pak sinten? Pak Juwari. Pak Juwari, sembah nuwun Pak Juwari. Lumantar Sekar Ayu. Sekar Ayu gak asing neh. Heeh, awake dhewe ditimbali mriki saged panggih keluarga Temblokorejo. Ugi saged panggih keluarga saking Jombang. Nggih. Mengke anu ngipeng napa kondur, Pak? Sedaya kondur. Nggih, anu matur nuwun lho nggih. Heh, kok matur matur nuwune malan? Ora sah ngingoni neh iki. Heh, lambemu sak klumit nyelekit. Heh, ora sah ngingoni nang kene ya diingoni. Selama ijek nang kene diingoni kok malah. Hey. Matur nuwun ora sah ngingoni neh rumang samu. Pisane rongsak nang tek kok iso. Arep sak-sak rongsak ora apa-apa, tamu kuwi nang kene iki ya ora mur ngiring tok. Nyumbang. Oh, nyumbang nggih. Nggih, nyumbang. Oh, nggih, nggih matur nuwun lho. Kantun niki sing kagungan kersa pun disumbang. Heeh. Dadi biasane pun disumbang kantun cucuk lampahe monggo. 10.000 lho, Pak. Hah? Iki piye? Maksudku piye? Arep njaluk sumbangan. Wow, wong ora nduwe isin. Ora nduwe isin. Ora nduwe isin kuwi njaluk sumbangan. Njaluk sumbangan kok jumbang. Iya, iya 10.000. Piro? 10.000. Kuwi di ora nduwe isin. Ora nduwe isin. Njaluk piro? 10. 20. Wah, padha ae kok iso. Nggih, dipun antas menika mengke mboten ngantos dalu, mbok menawi ngantos jam kalih menika. Tak tutuk sirahmu iku. Ora ngantek bengi kan ngantek esuk ngono. Oh, ora ya iku dang sedilok engkas apa cukupe. Oh, nggih nggih, anu mboten dangu nggih. Nggih, matur sembah nuwun niku. Ya cukup ndugene Dumas Manggolo ngutur rampung kaya biasane kan. Nggih to, niki pokoke mengke niki kantun bedol iki tok, Pak nggih. Heh, terus emang wis didoani kok langsung. Nggih, mas-mas iki kuwatah rombongane. Wah, kowe sampean ra ngeroh iki potongane apik topinan lho. Sing ndi? Rambute sok gedek. Mang nang foto kene to. Eh, rambute gak dicopot. Anu karo gocor inger to, dingerene plek. Dadi foto balik rene plek. Aku tahu rambutku ngono iki ya ngono iki. Tak anu dawakno sak sisih niku. Iya. Angger sedilik duk gedek. Gedek tau mletek ndasku. Kok mletek lho? Aku anggitku buaya nek cek wit-wit. Tak gedek kene dadak tembok. Tuwak. Syukur. Syukur. Ora sah gaya-gaya. Lah jenenge canom gaul men, gaul men. Rambut kuncung tok mbok pamerno. Sing nyanyi, oh terima kasih. Thank you very much. Wah iya. Kowe ra gunung ketuweken kowe kok. Tegese mangga ro. Thank you very much. Apa? Mbah. Wah, alah wong nek ora tau mangan sekolah. Apa? Thank you very much apa? Oh, alah wong apa jajal apa? 6 lung. Apa jajal? Isin-isini ndek. Jajal artine thank you very much apa? Wis ning ngene kok ora gedak lho. Thank you ya apa? Thank saya teng-teng karo Melayu lho. Lah, kuwi bahasa Inggris. Oh iya. Thanks terima, you kamu, terima kasih untukmu. Oh, matur. Mak artine sangat terima kasih. Oke, okay, terima kasih. Matur nuwun ugi. Thank you very much. Heeh. Niki rinjingipun dipeto kondur. Monggo, Bu. Wah, kok mbok silahkan apa sing digawe kowe? Arep mulih ngene kok. Lah aku wakil kok. Wah. Nggih, anu nuwun sewu mulih kotong lho, nggih. Nggih, mengke disambel ke korek piyambak. Oh, mangsane. Lalap-lalap nopo? Mas Kendo, dalu menika nyengkuyung nderek ndongakne dawuhe Mas Manten. Oke. Mas menika saking Jombang ing manten kakung. Sing kakung Jombang. Jombang. Menika paring asma Mas anu Widu. Widu. Sapa? Widu. Mas Widu. Dasare ganteng tasik enem Mas nggih. Widu Herlambang. Iya. Kaping. Wah sing kakung kaya boy tenan ya. Heh? Boy. Oh iya, cara sinetron boy. Eh, sinetron ndek biyen ning RCTI sing anak garangan kae. Lambimu tak tapuk anak jalanan. Jalanan nggih kuwi begarangan kuwi kok ngeyel lha kok. Kados Mas Boy. Wah. Sing putri nggih Wayu. Menika Mbak Anggi Aftiani. Nggih, kalih anu sing kakung kados Boy, sing putri kados Bi Irah ya ta. Kowe iki tau ndelok sinetron apa ora sinetron lagi bar kok. Boy. Boy iki gandengane jaman biyen Reva. Alah Bi Irah iki ya melok film kuwi kok ngeyel. Kuwi pembantu. Ya mbah pokoke gandengan kuwi kok iso. Didongake mugi-mugi Mas sinten Mas Widu. Heeh. Kalian Mbak Anggi. Nah, kuwi Mbak Anggi teng ora enek orang-orangnya ya. Kuwi lagu. Lagune Anggi.
anggi anggi ora. Anggih. Ha nggih, mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah. Amin. Niki lek kok panggih kali mbak niku teng pundi Mas? Oh, ceritane pertemuan. Aku ora takok dapurmu. Lah tak jelasne ceritane pertemuan pertama. Ya iya. Lah iya ki nang ndi? Teko nono jajal. Pertemuan pertama. Sebelum dijawab Mas Widu, ya. Ikan Mas Widu saka Jombang. Jombang. Terus Teblokorejo Mbak Anggi. Mm-mm. Sebelum dijawab pertanyaanmu, kira-kira mbok pikir temune nanti kira-kira perkiraan. Perkiraan paling Mas Widu sing rene kok. Kok Widu rene? Alah, lah Widu pas bangun bruk ngarepan ya, Bro. Mas Widu perkenalan ketemu di Surabaya apa di Jombang? Di Surabaya, aku bedek ta? Bedek. Oh, Mas Widu iki kono wis Sidoarjo kono. Bangun apa? Mandori Lapindo iki kok. Wes didongakne muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Engko selak kedangon nggih Pak nggih. Langsung kondur nggih. Sik, Dok Mas manggolane joget ten dhisik. Kalah arep nyolong wektu iki kok. Mak anu sing cilik-cilik sik diajakno ben rangan tuk. Oke, oke. Nganggo spot no. Ya. Nane nano nane. Oke, bisa. Lagu apa to? Alah, alah. Oh, alah salat badar. Nenek, wah kleru wi. Aja do sembrono jamane lagi rekoso. Nganggo musik ora nganggo cangkem. Lah ya kuwi nanane. Ayo. Ayo, anu cangkemku padha nang cangkemmu. Aja do sembrono. Aja padha nelongso. Iya padha ayo. Aja do nelongso jamane lagi ganti rekoso mung cangkemmu lho. Aja padha nelongso jamane. Lah. Hey, hey. Bareng-bareng. Sepada nelongso ya Allah subhanallah la ilaha illallah la ilaha iki angger grup yang angger gak sak kompikan yo ngene iki lho kaya ta mari petolan rondo arang Mas Rawik rondo arang pokoke iki terus cakepane piye to sepada nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kaku ndang jogel-jogel ora dunung kok. Asalke dhewe yo. Engko sesuk aku tak terok. Sing kene. Siji, loro wis ora usah sepot engko kesuwen. Nganggo. Oke. Cot padha nelongso, jamane langan rekoso. Urip raja angel, kudune ra usah niki wis penak kok. Iki madhep rono le. Bulan Agustus kok madhep rono. Ki terus piye maksudmu? Oh iya tak ulangi. Wo PBB. PBB pasukan basir bebasir ya. Pasukan baris berbaris. Ha iya wis. Kowe sebagai komandan. Oke. Yo yo. Tak tapuk lambemu lho. Ki maksudmu bapakno? Ora tau melok upacara lapangan opo. Ijal. Yo yo. Hei, ki opo maksudnya? Siap gerak. Sing jelas siap. Gerak. Oh. Kuwi nek upacara SD iki tingkat TNI kok. Wah, TNI Tentara Nasional Indonesia. Eh tumon, upacara lapangan nombor nek siap gerak krungu tumon. Enggak ya, Bro. Weh. Ora sakeki wedhus kok upacara iki. Nah, jumbo kayak ngono kuwi malah dedek tenan aku. Oke, anu pasukan bedos. Upacara meriam apa oh, penghormatan. Penghormatan terakhir buat Mas Kento. Oh, bongko. Maksudnya terakhir nek mimpin barisan Agustus iki. So Agustus tahun ngarep temune. Oke. Siap, Bro. Rodok rono. Grek. Wah, anu kowe ning kono ae lho, Grek. Oke, tak kira tau pinter tenan. Rodok rono gerak ya peneng. Ayo. Istirahat cepat, Grek. Wah. Anak ababare mancal-mancal. Istirahat. Oke, istirahat. Istirahat tangan di belakang, kakinya mekekeh ya. Oke, tak perkenalkan dulu. Namanya siapa? Galih. Sing kene? Dimprot. Sopo? Jeneng kok kesenepen rasane. Dimprot. Dimprot sopo? Rungokno. Sing banter. Dimprot. Jimprot.
Jimfruit. Jimfruit di Inggris. Ya. Iki Luffy. Luffy. Nana. Iki jelas. Lan wedok jenenge Nyono. Nyono untuk basa. Iki sapa, Dek? Wong karo anak jenenge Kasno kok Nyono. Sing anu cetok, Dek. Sapa, Dek? Anu sing jelas ya. Nana. Nana. Jimfruit. Luffy, Luffy. Nana, Luffy, Jimfruit, Galih. Ya karo kowe Sukadi ya. Galih. Pentingane jeneng ya cerewet ta iki. Kok siapa joget, oke? Okay? Hmm. Oke. Okay. Sing nyanyi sinten mengke? Sing nyanyi aku. Penyanyi ne apa tukang nyanyi, penyanyi, penyanyi. Oke, okay, penyanyi ya. Oke. Okay. Oke, okay, hadirin yang berbahagia, keluarga dari Jubang dan juga dari Temblokorejo. Malam hari ini kita kedatangan bintang tamu dari luar Nogiri ya. Luar negeri. Aku mau nih, piye? Nogiri. Nogiri ya, dono kono iki lambim suweng. Oke, okay, kita tampilkan dari negara tetangga dari Gayam ya. Kita sambut ada sapa jenenge? Alah, Indah Kur. He. Sing komplit dong. Hmm? Indah Kur. Oke, kita sambut ada Indah Kur Rengen. Hei, Kurnia kok Kurengen? Hei, Kurnia. Nah, ngono lho. Anu yo disepoti aja ben ketok lho ngono. Bali-bali sing jelas. Oke. Okay. Kita sambut ada Indah Kur. Yo, I love you. Lah ngono ki yo ndang maju ora kok jerum e. Penyanyi kok malah jerum. Ya, ya, semaju rene. Krating deng ngerti terak. Ini ngerti tak? Hi? Aja ngombe krating deng lo ya. Gapek. Ora apa-apa kok. Kesehatan kok. Piro? Iki nggo siji, siji nek nemok kok. Kowe kok tuku mung siji to ya, ya kok. Endang. Halo. Indah. Aku tulungi aku nek ora mbok tulungi aku emoh. Oh, lek iki supen ning akhirat tak nulungi. Nulungi to. Ayo, Mas. Pokoke ayo, Mas. Kene majurene. Weh, iya nanti iki terusan. Iki arep jane arep nanti iki ning kene ae. Oh, ning kene tak kira rono. Kono ndhuwur boxan. Aja ngono, Mas semen iki kok. Sampeyan rada mundur, Dik. Kersane Mbak Indah saged anu mengetokkan diri. Ayo, Le. Anu lagune apa, Le? Galih. Rada mundur, Le. Rada mundur. Galih, heeh, mundur. Maju. Oke, iki jogete ngering. Oh iya, diadepne kamera. Nek lumrahe cah cilik-cilik pengapit, joget paling banter skill mekekeh tangan doyang. Lah nek kuwi, oh kingko gelungane arep nggo nyerung-nyerang kok. Rumasane apa peringatan? Lah kingko kan gaya kekean. Mulai Galih ngersani lagu apa Galih? Heeh. Mas Galih minta lagu apa? Cah kerja. Aku cek cilik kok kerja bereng. Eh? Aku cah kerja. Oh berarti padha kerjane iki. Sing kowe? Aku cah cilik paling kuwi, nggih. Oh. Nana. Ya wis manut ngono ngono ya. Manut sapa? Manut kuwi nek enek. Lah wis gedhe kok bukan manut cah cilik. Ora apa-apa nek iso ya. Oke, kita tampilkan ya Mbak Indah akan menyanyikan satu lagu dari Banyuwangi. Apa? Gundul-gundul pacul. Iya, wis kuwi. Gundul-gundul pacul ya. Oke. Okay. Moga Mas Raweng ada mega suara. Oke, satu permintaan dari tangannya di atas keduanya. Usah riko
sik waduh lah kok padha mlayu kene mlebure siji-siji karepmu ngono ben ngerti jogete kok metu cengkeh tenan ya iya emang goyang apa emang goyang apa goyang walang bidur oh walang bidur oke anu sini saya kene Nana terus Luffy sapa Gale terus kancane mau Frot sapa kok Frot ih Frot apa sapa mau Simbrut. Kene. Mlebune nggo kendang, aku pengen ngerti juga te siji yo. Yo nggo kendang. Maksude dikendangi karo Nova lho. Oh iya. Ayo baris sing apik. Ha. Di mangi. Di sini. Oh, sijine pipis. Ah. Nana sik to. Sing ndi sik? Nana di Nana. Oke, Nana depan, Nana. Madhep ngarep. Nana. Kene anu agak. Salah guri yo. Sini. Juga te penak. Nana hadap kamera. Hadap kamera. Kendang 1, 2, 3. Yuk joget. Joget sambil jalan. Joget, ayo joget sambil jalan. Bokongnya. Bokongnya, ayo goyang sayang. Ora tenanan. Hop. Ana iki wedok nek lanang lho, lanang pinter. Iya. Jiro lu. Kuala sing. Nyami iki 1, 2, 3 jenenge nyami wah api tenan bateri alon-alon ya sampean kok ya jenengmu sapa Galih ya sapa Jimrut siap 1, 2, 3 alon-alon matur nuwun ya. Iki lho dibarno pisan. Kabeh iki. Iya no. Ya Allah kekuwasa lek ngene. Rong lagu ya ndah ya. Oh iya. Kamu kesini dulu ya. Iya, tak tunggu di sini ya. Iya dong. Iya dong. Iki nek kaya telek sih sik. Lho. Oh, aja ngono. Lah iya nek bahasa Indonesia. Oke. Iki mau sing cilik-cilik. Iya. Dicupuk baben-babene men maju. Iya, maju. Oke, persiapan mulai dari nomor 1. Heeh, nomor 1. Oh, sik to. Piye maksud e? Ya disepoti men ketok regenge to kok iso. Ya biasane sepot e. Oke. Heeh. Nan. Ayo. Sampai joget dong. Kamera tuh adep-adepan ini lho ben ketok kabeh ya to. Iya. Sabuk ngantek kleru. Ing gone ndi? Engko digokno engko ora apa-apa wis. Wis rasa dinggo. Kene engko karo jenenge ning aja jeblok ya. Oke, persiapan niki Mas Sinten? Cilik. Cilik. Jenengmu Cilik. Naman. Udin. Mas Udin. Suwalu. Kaya jenenge sandal Suwalu. Lah kuwi ora wong-wongane ngene lho apa gak sandal. Aku nyenocaki mah diguyu. Diguyu model ora ya lucu kok. Ketek sorot lampu kok kuning ra kaprahe. Apane sing kuning? Eh? Sing kuning apane? Oh, gak kuning, Mas. Eh? Klawu. Kene, Mas sinten? Ronaldo. Gonta ganti ndi to sing asli? Potongan kok karo bengok ngono kan. Ronaldo. Siapa? Udin. Weni. Weni Mandasari. Mata enam dhewe kok mata. Mandasari. Oke, yang satu? Malah bingung lho, Bang. Jeneng kok. Oh, iya. Oke. Langsung permintaan lagu. Bentar ya. Oke, permintaan lagu ada permintaan apa? Sawangan. Lagu di Sawangan ora rusuh menjajak. Enek kuwi lagu versi campursari, tapi ganti penciptane bacok ndas ya. Lagu kok judul kok Sawangan iki wis enek tapi urung nang kene urung enek ya. Urung enek untuk kok kene arep tak bleh kok. Kuwi Sawangan.
Mboten. Kuwi lagu Banyuwangi kuwi. Deloken. Wegah apa kok. Sawangan deloken apane? Wong kok ndelok ngene iki. Ra sudek ngono. Lah nek iki lho cara mlebu deloken aku gelem. Tapi masalah kene gelem apa ora? Iya, mestine lah urung tak anu kok. Apa? Lagunya? Kepo. Kepo. Mboten. Kepo sing ngene iki. Ya kuwi pokoke. Ya lek Kepo kepoak sing ngene kae ta? Mboten. Sing ngene? Sawangan. Oh, sawangan. Oh, gak koyo iki deloken ngono. Kan pengen periksa. Indah, wis arek koleksine rum sawangan. Sawangan. Yeah. Oh, belum ada, Leki. Belum ada. Soalnya saya belum roh ya. Penak kuwi esuk lain kali dipelajari ya. Oke. Okay. Ki versi Banyuwangi. Ciptane Mas Toto. Sapa? Toto. Apal ora kaprah. Ya, bakul kaset kita gitu, ngomongi. Ayo, lagu terbaru ada Jaran Goyang. Oke. Okay. Gue juket kene-kene. Sawangane diganti Jaran Goyang. Heeh. Ya, buat koleksi dulu. Oke. Okay. Ya, ini mau nyanyi dianya ya. Oh, apa? Lagu apa? Lah yo Jaran Goyang. Oh, Jaran Goyang. Oke. Okay. Iya penyanyi ternyata, sampean ra roh to. Oh iya, aku sing lali, dhisik tau nyanyi kok. Oh iya. Aku tau roh ning Pasar Purwosari ya. Rumah sane penyanyi go bas pedot ting dudung tung ting dudung tung. Oh, malah mbok baturi go umplung no kok. Aku gak go umplung mbek teken. Oke. Okay. Yuk.
Karek sak geradakan ya Mbak Indah lungguh gantian Mbak Sis. Oke, terima kasih. Oke, mau nyanyi lagi? Oh enggak. Oke, sambung. Oke. Oh, joget aja. Oke. Ini joget aja? Kamu ndelong apa aja? Iki batur yang joget ya, Pak. Joget dong biar sehat. Terima kasih, Sis. Oke, yang ini joget lagi ya. Barisannya tolong sampean sono. Kono. Kono lo bumbungan kono lo. Mbok aja tak siya. Ki ngono-ngono ya koncone kok. Ya ya ini kan makhluk Tuhan. Heeh. Oke ning kene ya. Agak mundur. Heeh. Jadi ben ketok serempak regeng Mas Kendung. Kene lho kok dadak aduh. Iki wonten lenggah menika dipun aturaken mandhap monggo yo. Sing ndi? Kemisan ben ketok serempak tur ben ngringkes acara yo. Ayo Mas, ayo Mas. Ndi ta? Kayak sing lungguh kae. Iki lho, iki. Oh, tak kira ning motor kae. Iya. Wah, bayu lagi aku ya arep beto ngomah. Walu. Oke, barise ngene. Ngene. Iki Mas Kendung Mbak Siska. Oh iya, oke, Mbak Siska. Siska, ngerti okay. Siska. Tahu dong. Maksudnya Siska? Sisik kadal. Wow. Kok sisik kadal? Loh, telu papat. Satu dua ndak ro iki ndak ro kan koyo wah basa jombangan boyo rek wah kan ndak Surabaya kanggo rek ndak anu ndak nguyuh ndok embong ta pi maksudnya apa nguyuh ndok embong iki apa embong iki apa embong iki apa embong gak kamar mandi iki to embong iki ratan kuwi masa bukan nguyuh nang ratan plundar plandur ora apa-apa tiga kena ben gak beduk ya ta sini sing cowok kene cewek siji loro telu papat ayo baris ceweknya 1 2 3 4 oke cowoknya juga 1 2 sing siji kono dhuwur njak kok kuwe tiba papat anu rodok rono koncane ben manggon rodok rono gak apa-apa nih kan wajahnya kayak cagak listrik kesetrum oke oke terima kasih ya ngadek ning kono ngantek sesuk-esuk ya ah bar juga yo wis kesane ya sis beb sini beb beb modern modern cah gaul kok ngangge gen kula napa gene pak kok ta yes kuwi nopo cekli loro kok nek ku kan loro mari wis loro loro ora apa-apa aja akeh-akeh gak siji wis mubat mabit yes kru di dikandani karo Siska aja akeh-akeh oh ngopo nek aja akeh-akeh oh krungu kowe akeh-akeh akeh-akeh po bar kesudruk truk po piye kok ning ndi iki enake kono lho bombongan kono wis kono kuwi nggone kok. Aku ning tengah ya. Iya no. Wis sampean. Heh? Wis sampean. Galak aku ning kuburan kono ndah. Ning kene ae. Iya wis ta. Aku pengen nyedak. Pengen nyedak ae. Kok aku meteng piye? Wah, rumangsane. Nyedaki kene iki nek kena hawa nafsu engko. Nafsu kudu biacok. Iki sido nyanyi apa ora iki? Nyanyi-nyanyi lagune apa kuwi? Oke, yang baru lungset. Lungset. Manut. Oh, manut iki lungset juga. Kene? Sembarang. Sing kidul lah sing aku takoki ora joget iki kok. Sing anyar iki loro iki ya. Napa, Dik? Kanca meseran tunggale oli biring. Mesra. Kene padha. Kanca mesra. Sing kene mang lungset. Pak teng wingking wau napa? Penantian, penantian. Dalam, Pak. Wow. Apa, Do? Ludes. Apa enak yang ludes sih? Lah wis entek apa-apa nek gak ludes. Oke. Mas manten? Wah, anu sing jenengane wolu-wolu. Mas ogong. Apa? Lagu apa? Kuda lumping sing mangan beling ya ta. Ha iya lah nek anu dadi kudane sapa ya ta? Gak mboten nyuwun. Mboten mboten. Konco mesra. Konco mesra Mas Rawing. Menika pundutan saking Domas sugi saking Mbak Manten Putri. Oke. Wis teng ngono ora sambuk batek ya. Lah aku pengen nyedaki. Oh iya kene kene. Ayo. Ah, kinggo terus mulih golek sampo kentul. Wis ngono gak wis tak anu lerang. Oke. Konco mesra Mega Suara sarengan Mbak Siska. Yuk. Ada Siska kok ya. Yen da song sorote ri
sifatmu jareku ngerti ono ati sliramu nanging anane mung sewates konco padha rawani ning ngungkapke tresno yen ku pandang gemerlap ning mripatku terpaku gambar waru ning atimu nganti kapan abot iki ora bakibo mundur sithik do mase do ben longgar. Siska, Mas Kendo, Dumas Manggolo, kepareng mundur menika sampun jam 11 kersanipun para tamu mangke kersane kundur. Oke, Mas. Monggo. Nuwun sewu nggih. Langsung mlebet napon? Masuk. Menika sampun salim. Salim. Nggih. Salim. Kunjuk panjenenganipun Bapak Juwari, Bu Darsinah, lajeng para among tamu monggo jejer niki mangke kersanipun para keluarga saking Jombang pamitan salaman. Monggo, Pak, dari jejer niki nggih. Pak Juwari, Bu Darsinah,
Monggo kula suwun derek mriki kersanipun para tamu saged pamitan.